Para pamirsa, bayem mujudaken setunggaling taneman janganan engkang betahaken toyo kathah. Mila ing mangsa ketiga menika kadang tani kedah ngemunahkan di estu ananging pun regi bayam ing pekenan Kapetang Inggil. Bayem terus Melebet ing mangsa ketiga menika ndadosaken kadangdang tani kedah langkung estu migatosaen tanaman janganan meliknipun bayem. Bayem mujutaken satunggaling jenis tanaman janganan ingkang betaken toyo ingkang kadah. Supatun saweneh Kadang tani ing laladan panjatan Kulon progo nganndaraken, bilih winateing toyo dados pepalang piyambak menggaing kadangdang tani janganan. Kaggi jaki supados asil panen sai piyambakipun migunaken rabu ingkang sae Pupuknya saye, pupuknya larang. Oh. Nek mau pupuk biasa, mau tenjamin, kalau pupuknya saye. Nek namung kados, tiang-tiang nika pupuknya namung korea. Nopon setan, niku mau tensaye. Nek kalau pupuknya mutiara 16-16 kali hujan. Oh. Nah niku 20 hari sudah panen. Oh. Tapi terjamin airnya, tiap hari harus disiram. Oh. Eng wekdal saat menika setunggal ikut dipun kerto aji sang ewurupiah. Regi menika kapetang sae kabandingaken saat derenipun ingkang namung 3wu kemawon. Kabandingaken kalian tanaman janganan sanesipun pengawasipun bayem ing pekenan kapetang ajek, berangan Ronipun ugi enggak dai werni jem ingkang seger lan panipun boten atos. Satunggaling pepalang ingkang dipun adhepi dening Kadangtani inggih menika wontenipun oma walang ingkang ngerbasa perangan ronipun dados bolong ananging bak menika mboten damel ciuting manah supatun kangge nindakan budidaya tanaman bayam menika asiling budidaya bayam menika lajeng dipun pendhet dening para